Halo Mas, piye? Wah, kok sih Mas, aku bisa kerja iki engko tak kabari wae yo nek wis tekan omah. Mas yo, wis yo. Kamu tadi? Sopo, Pak? Sembuh kayak sopo? Tidak ada ya? Mobil kowe. Iyalah, nganggo mobil masak nyewa iki. Mobilmu iki. Yo. Wah, keren to. Hei, andale. Ya iki remuke. Wah, remuke iki digas 80 hajar no. Ora apa-apa mobilku remuk sepenting atiku ora. Masuk. Sukses kowe saiki. Sik. Ngene. Piye ngene. Kowe iki nek teko mesti ana ala butuhe. Ora ngono ya, Bro. Aku ditinggal karo yayangku e. Kok iso? Atus apa hubungane karo mobilmu, Nyok? Ya aku ora trimo lah, lanangan kae sugih sing satu ku mobil. Ambok kira aku ora satu ku mobil. Padahal aku wis memberikan dia segala-galanya. Wah. Segala-galanya lho, we. Kowe aja sok romantis nek mengujung-ujunge tragis. Aja pernah ngakin ke awakmu dhewe nek dek iki sayang karo kowe. Alah. Awak lemu sombengal ya. Menyek kowe iki biyen senenge ngenyek. Iki kira lemu ya, wong ora iso ndodok aku. Lho lho lho. Lho lho lho. Piye kondisine bapakku? Masih belum ada perubahan, Mas. Loh, tapi obatnya masih diminum toh? Minum obat masih rutin. Tapi kemarin udah mau habis. Belum lagi bapak juga mesti kontrol ke rumah sakit, toh. Piye kabare Putri? Alhamdulillah, apik. Saiki dhek kerja ning swalayan. Wah, ya apik nek ngono. Tapi ya gitu, Mas. Bapak tuh gak kerso dirawat di rumah sakit. Kita juga gak punya uang. Udah toh, Put. Yang penting sekarang itu kesehatannya bapak. Masalah biaya insya Allah masih bisa kita cari. Nanti habis ini kita mampir apotek, kita beli obat buat bapak ya. Nggak usah Mas, malah jadi Mas Aryo yang beli obat. Udah, nggak apa-apa. Kelingan Ra, zaman di saya ade mubeng-mubeng turun dalan. Karo ngombe. Wah, syahdu tenan. Tak akah ke. Wah. Loh. Kenapa ya, Put? Kenapa, Mas? Sek. Kamu tunggu bentar ya. Iya. Mual, kewer. Aku sudah mabuk. Weh, arabi, weh. Yo. Kerja tak tekuni, dolan saiki tak kurangi. Muga-muga taun ngarep dek tak imami. Alah, omonganmu rasa sok manis. Lambemu kok dirubung semut. Ruh, iya, Pak.
Oh iya, ana panggilan mobil mogok ning daerah Bugisan. Bugisan nggo endi? Kuwi lho, lara omahe Pak Pri sing bawa mie godhog. Oh iya, iya. Berarti aku. Ah. Siapa, Pak? Beres. Serloket tak, Bu ya. Oh. Karo gambar mobil. Beres. Siap ya, karep ya. Oke, Bro. Oke. Ya wis, nek ngono aku ya melu pamit. Cek ya. Siap. Wek. Pagi. Taman dembae kowe iki. Eling. Aman. Untungmu gabres. Ben. Ben. Hati Vic. Ya. Nunggu siapa tuh, Mas? Iki loh, bengkel langganan di Bapak. Paling bentar lagi datang. Lah, iki bengkel. Kamu tunggu bentar ya. Iya. Pripun, Mas? Ah, iki ngerti-ngerti mati, Mas. Padahal wingi ra popo. Yo tak starter meneh ra iso, Mas. Oh ya wis, Mas. Tak cekin riyin. Oke. Coba di starter, Mas. Iya, Mas. Mas, wis rampung, Bu. Wah, pateni, Mas. Iya, iya, Mas. Nek ngene iki pergo ngopo ya, Mas? Iki kan kabel ono sing pedot, Mas. Sementara wis tak akali nganggo kawat. Oh, iya. Tapi nek luwih apik, gue di koning bengkel ya, Mas. Oke, Mas. Saya ingin jajal coba di starter meneh, Mas. Oh iya, Mas. Mas, guys beres. Tapi mesinnya sudah dipateni. Oke, Mas. Ben akhirnya ngisi di sini. Mata nih, Mas. Oke. Sampun, Mas. Wah, karetnya getas, Mas. Atas usahain jaluk ganti. Ya wes lah, sesuk tak ning bengkel ya, Mas. Pinten, Mas? Atas seket wae, Mas. Iki, Mas. Waduh, Mas. Sing pas mawon. Tak harus susuk iki. Wah. Wes sih, Mas. Iya. Put. Jadi seket ana rapot. Niki nggih, Mas. Matur nuwun, Mas. Kula nggih matur nuwun. Sami-sami, Mas. Nyuwun. Kantos-kantos nggih, Mas. Nggih. Gimana, Brad? Cabutan wae radiator itu kone support gone karo radiator. Nggih. Nah, kowe sing mangin bubar to, iku kunci 10 ya. Ya, siap. Nah, copot wae.
telepon ya. Ya. Nih, garapannya. Aman, Pak. Wes. Apa masalah listrik? Oh, karo kabel nek pedot. Oh ya wes. Kuwi mobil iki dadi ya. Soalnya sesuk rusak cukup langsung duwe. Siap. Beres ya. Nggih. Terima kasih ya. Monggo. Masuk duluan aja ya. Aku ada telepon kayaknya orang rumah. Oh, iya. Halo, Dek. Halo. Piye, Mas? Lagi neng ndi? Iki ning dalan arep bali. Aku arep mampir rumah. Alhamdulillah iki aku oleh rezeki. Iso nggo tambah-tambah tuku obat e Bapak. Ora usah, Mas. Aku wis tuku obat. Kuwi duitnya disimpen wae ra apa-apa. Walah. Ya wis. Tapi aku tetap arep mau rumah engko. Pengen ketemu bapak e. Rasa, Mas. Ora penak mangan karo bapak. Lho, ora penak piye? Mas, wis yo, mengko tak kabari nek wis tekan omah iki aku isih ning dalan soalé. Ini biasa nih. Oh iya kan wis tak Sherlock to. Heeh, oh, kowe kan wis tak Sherlock. Kafe Klondalan iki lho. Wis tak Sherlock to kowe. Ah, kan kowe mau garek rene ae. Lho. Lho, Maya. Wis tekan. Di. Kowe. Kang. Wah, iki Mas kok biasane. Lah biasane ki. Iya, siap. Wah, kok mantap. Aman. Aman iki. Put. Ah, jos. Susuke, Mas. Pengen kabeh susuke. Siap. Yuk. Hati-hati. Wah, kacau. Wah, wah iki. Wah. Halo, Dar. Wah, pelik iki. Pelik tenan. Ramen dukung blas nih ngene iki. Matur nuwun, Pak. Nggih, Mas. Ya, Dek. Rasane mboten tenan ya, Dek. Oh iya, malah ra karuan rasane. Oh iya, wis kok kurang wasine, nemen. Tapi ketulung iki ya. Cilak enak. Aku curiga aku, Mas. Curiga apa nih? Terapi boyo ya, Bapule. Kowe iki lho. Angger ana wong mangan kasinen. Gojeke mesti pengen rapi. Yo menawa. Tapi bakule mau iki ketok wis bebojonan sendi bojo kae. Iso bojo loro. Jaman
Gaya men, bakul goreng bojone loro. Ngene lho Mas, manusia iki sejatine bebas milih pilihan hidup dhewe, termasuk milih pasangan. Nek bakule mau iso adil dan menghidupi keluargane yo. Ora apa-apa. Sik. Dadi aku lah nang duwe bojo loro. Ora. Iki piye? Kamu jane bebas memilih. Terus menentukan apa mau? Ya ora ah. Entek to? Entek. Ora lah. Ngene iki jenenge ra adil. Hah? Piye? Ora. Cilepmu kasinan kowe. Sino iki mau ning bengkel, Mas? Iya iki. Iya, rame. Yo, ngono kae lah. Kadang rame, kadang yo sepi. Kadang dilarani, kadang mbok cintai. Penak yo rete dhewe to. Tapi alhamdulillah iki mau ana orderan. Mobil apa ngono mau? Abang mau apa yo? Ning sekitar dalan Lukisan. Lumayan. Songo jajan bareng. Sedina iki mau keadaan bapak pi? Dik. Iya Mas. Keadaan bapak pi? Bapak, yo lumayan. Iki mau wis rada stres. Ora ana tamu. Sedina iki mau kan kowe nang omah to. Kamu ono mau koncon ibu? Apa ya Mas? Ora apa-apa. Om tekan wae. Ora metu-metu. Ketok emang pas tak telepon, kowe lagi ning jopo. Metu ono mau sedilit. Mau tuku obat ning apotek. Tapi mau sedilit ning apotek rumah sakit. Lah. Kowe iki ngono orang ngomong karo aku. Kan iso tak terke to. Mah ninggal-ninggal bapak lho iki. Ora apa-apa, Mas. Kan ning omahe sing ana ibu. Terus mau yo mau sedilit ning apoteke. Diterke sapa? Ah, wis enak. Suwe nek. Yo. Bisa nek. Oke. Ben hak tenan uripmu. Weh. Bosku. Terus apa weh? Karo mau diterkelek pur. Weh. Wah, ora kabar-kabar, Ji. Arene iki. Tiwas go sithik. Sithik ndasmu. Jiro lupat. Wong tak papat kuwi iki. Nah, kene iki petarung je, Bro. Eh, nyo, njaluk ora? Ngici. Ora. Loh, aku kan wis suwe ra ngombe. Kowe aja berusaha memecahkan rekor ku, Fik. Wedian, tenan. Ya wis tak ambe dhewe. Ah. Jos. Fik. Yeah. Kowe mau tenan ra? Sedina iki mau roh putri ngaku karo lanangan liya. Malah ndandar. Walaupun aku wis ora ning Jogja, masa aku lali roh kancaku dhewe. Weh. Ning mau ki ngene Fik. Sedinonan iki mau aku ketemuan karo putri, jajan bareng, melaku bareng, wedangan. Aku mau ya tekon dina iki mau wonge ngopo wae. Jam pira karo sapa?
motor. Dekle jawab ya mong sakanane. Wah, pelik iki. Piye? Tapi dek mau ya wis pamit karo aku. Dino iki amrep ngancani bapake ning omah. Nah, terus maksudmu? Maksudku, aku kira pengen diposesifi. Aku kira pengen posesif karo putri. Ndak dino ditekoni lagi ngopo, terus sapa? Jam piro wae kudu ngabari. Pungkase aku mau ketemu putri malah keadaannya dadi rapi. Nek lho bali-bali. Waduh. Tak putri nesu karo aku. Ngene Fik. Nek aku durung iso ndelok ning ngarep motoku dhewe putri mlaku karo lanangan liya. Sorry lho Fik. Aku ora bakal percaya. Iya, aku ki paham. Mungkin aku terbawa suasana sing wis tau tak alami. Aku ya pernah diselingkuhi. Makane aku wegah kedadean iki kena ning awakmu. Ngono lho. Ya wis. Nek misale kowe yakin nek putri kowe baik-baik saja, ya wis lah. Rasane sunan ngono lho. Ngapa toh? Tapi gue rana sutunan tuh Fik karo aku. Ora. Santai. Suwun ya Fik. Sayang ya. Yuk. Wah. Suwun ya Mas ya. Halo, Dan. Wes jane banget ra kowe? Kok rene cepet tak serlok. Sore, Pak. Aku apa sih yang tahu?
atas bumi segalanya ada di langit. Panas saat ini, Mbak. Oh, ini malah. Panas saat ini. Ah, sempit. Senang ya, gorengannya ya. Aku dulu sih. Hah? Gak malah ngetak ini, sobat lagi. Oh, sobat. Terus soalnya saya silver apa lagi? Alah. Hei, ini ngapa tau? Orang di dead. Ngapa? Ah, semuanya tau, Mbak. Nyamping. Enggak. Mangenya oleh. Lah piye? Wes tau. Asma. Ora ketok to? Ora ketok. Jelek tahan lu fik. Oh iya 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 tahan iki lho. Ngantuk tekku tak tahan. Ayo. Ayo piye wes. Wala kae. Yo yo yo. Yo yo. Ayo. Lawange pik. Ora ana. Lawangmu buka dhewe iki pitu iki. Bayung. Wah, ora ngerti. Asu wae. Terus pik. Halo. Tangane, Kak. Kak, tangane, Kak. Kak, parah diapa-apake. Kek, jajan nggo jajanan blonjo akeh ngono e, gegek nggo lamaran. Ora. Aku yo tau ngono kuwi. Iku blonjone ibuke, dodolane ibuke aku tau yo ngeter-ngeterke ngono kuwi. Ora iso aku tau weruh. Lanangan kae ngene jinjen nggo kae kok. Wah. Gajingan. Ora tak metu pik. Eh. Buka kuncine. Ora tak kunci. Buka no iki kuncine ndi? Atimu. Ora ana ngono. Eh. Metu aku lho, ajeng lho. Eh ora, wis tak aku sik. Sandi wae. Geger gedan bajingan. Eh, Dar. Ora mung kowe tok sing emosi. Aku yo melu emosi. Tor emosimu berlebihan. Kowe ngerti ra? Sing berlebihan kuwi ujung-ujunge ora apik. Wis, saiki ngene. Awak dhewe kan ra ngerti. Cah lanang kae saka ndi? Apa hubungane karo putri? Sementara ak dhewe ngetutke sik wae. Dar. Pindri, siapa toh? Cepat kau ya? Kek di kek kau nongko nes cepat. Pino, resik no? Sebesar kabeh, cek kabeh bisan? Ya wis, nes nambung, ngamangnya Andri bae, bengkel cepat. Soalnya aku kegawiannya. Kenapa bi? Lampu nih bi? Lampu dek lah. Siapa toh Dewi? Sakit lah. Ya wis, nes Dewi. Kenapa kau ya? Ganti dia nih kok. Eh, Ru, emang ngapa? Ru, gawiannya oke lu? Mandom blong. Capek kalah garap dewe-dewe yuk. Kayak ngambut gawe lu. Sembuh lah. Remuk! Rep! Eh, Pak Rep! Tolong! Tahan! Eh, tolongi! Pak Rep! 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 Tahan! Wah! Ruwet, weh. Ngapain gue mau?
nek ngunduri piye kuwi opo? Ruwet jan tepat. Wah, yo ati-ati lho. Iki larang. Yo. Sori, Pak. Wis, ngono wae. Ki ana panggilan mobil mogok nur kene iki. Angkatan sik, engko nek rampung langsung bali wae leren. Istirahat, nenangke pikir. Kok tiga bangi capek kalau kayak. Sekarang kayak betul. Duh, mat. Afik, melaku. Afik. Wah, kadang ramen dukung. Gue ngarep bawa kemburi. Weh, di dalamnya ya. Mas. Wah, bahaya. Bahaya. Ini penyakitnya apa meneh, Mas? Padahal iki wingi banyu radiator iki tak cek yo iso on. Piye, Mas? Iya mas. Lah apa? Siapa doingi? Ini mau ngono kabel sing pedot. Mosok ki saben tak go lunga karo bocah iki. Ah mesti mogok ki lho mas. Jalan-jalan to mas. Ayolah, biasa jalan-jalan. Cah nom sih. Mondo wedok mesti. Wah. Jenengan ngerti ya mas. Iki Jojo, jenengan buntuti aku mesti no iki. Wah, banaya. Jenenge sapa, Mas? Puput, Mas. Podho karo jenenge pacarku. Wah, jenenge Putri. Mas, gek-gek pacarmu karo koncoku ki podho, Mas. Klik. Aman dukung. Put. Wah, Put. Ya, dal kepasan lan nang pengen iki. Piye mobilnya Mas wis tadi? Wis sih, wis diberesi Mas e, gur kabele pedot. Sejak kapan jenengmu dadi Puput? Wis. Aku seperti kabeh. Ngomong apa sih, Mas? Ora perlu jelaske, aku wis reti. Aku karo Aryo kira ngomongan apa-apa. Mas, please dadi kok nyuwun pamit. Senengane kok gawe kesimpulan dhewe. Rumangsamu aku gawe kesimpulan mergo ngopo? Wah, kacau. Mergo aku ki wis reti kabeh. Kowe yen pancen wis ora tresno, kowe milih karo lanang sing luwih mulya. Ngomong. Aku ora bakal loro ati. Yang pancennya kowe iki wis ra tresno. Tur kowe iki ngapusi. Mas, kan biarkan aku wis ngomong. Kowe iki aja ngapusi. Aja pernah dolanan ati, kowe mah dolanan gendhi ning mburiku. Bu. Ayo, Bu. Kabel wis kedaden. Aku pamit. Iki wis bengi lho, Put. Wis tak antar tekan omah wae sekalian aku arep niliki bapak. Mas. Teh loro. Sedotane urung. Banget siji, Mas. Aku kok suwirake tok, Mbak? Kerja, Mas.
takdir siji-siji ta. Kok ora karo masih? Sopo? Ayo sopo meneh. Andaru ta. Agak kerengan apa mbak? Apa-apa, jenenge pacaran yang-yangan, apa-apa. Oh iya, aku paham. Diselingkuhi apa? Wis, nek ora ngerti kira sama melu-melu. Anangan ini dunia oke, ramung si jidok. Apa meneh kaya ndaru kae? Gawenane ra cetho, penghasilane mung pira, ya ta? Anek kowe iki karo ndaru, arep dinehi apa? Baut. Ning aku iki tau lho, Mbak. Ning posisine ndaru. Duwe tresno. Tapi kalah karo bondo. Ya endinge langsung. Iki kabeh mergo restune wong tuwa sih. Tapi ra apa-apa lah. Diikhlaske. Senenge ya urip, Pak. Mas, es teh siji. Bu. Siap. Es teh mung siji, Mas. Mas? Oh, gak mas, jiwe. Tipikal laki-laki setia, mung si jidak. Liane ora. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aryo ora mampir, Bud. Kowe iki ngopo to, Mbak? Senengane kok takon-takon Aryo terus. Yo ben to. Lah mosok ndaru. Loh. Kok ujug-ujug ndaru? Lah kowe golek lanangan ya kaya ngono. Ngono piye? Wis bengi lho. Biasa, Bu. Wong lanang kaya Aryo ya meso disia-siake. Mbak. Aku ki wis gedhe lho. Mbak ki rasa ngatur-ngatur uripku, aku wis iso milih pilihan hidupku dhewe. Masalahe kowe ki ndablek nek dikandani rangguku, Put. Aku tak takon saiki. Kurang apa Aryo ki? Wong e apik, kerjaane ya mapan, kecukupan. Jane pola pikirmu ki piye? Duk, Ibu tahu hubunganmu sama Ndaru itu sudah lama. Tapi Bu, wes, sudah malam. Nanti malah bapakmu bangun. Kono gendang, resik-resik, terus istirahat. Ini arep mlebukin dodok sik. Put. Aku ki jane ra pengen nyeneni kowe iki. Aku ya wis ngerti nek awakmu ki wis gedhe. Tapi apa to sing tok goleki nang hubunganmu kuwi? Si arep neruske omongan mau. Kene lagi wae dilem ibu lho. Sik to, rungokno, Mbak. Mbak.
Apa aku ki salah nek aku ki yakin aku ki cocok karo Mas Daru? Mbak ngerti oleh kok kowe meh percaya karo Daru. Tapi kowe yo kudu realistis, Put. Hubungan kowe ora mung sak lawase ngomongke cinta, Put. Kowe yo butuh mangan, butuh duit. Kowe yo bakal paham saiki kondisine bapak kepiye. Lanang ki misuh, ora ngeluh. Wah, angel iki. Nah, iki sumet. Arya jeng bajingan. Arya jeng bajingan. Woi gitu, angger ana wong mangan kasinen gojeke mesti pengen rapi. Asu. Wes, tampak. Woi, modar awe. Wah! Timplak yo. Ayo, ya, ayo, ayo. Arya dan bajingan. Woi, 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 ora kena. Jangan ngaru. Ya, mangan iki. Cul. Ana. Be, bajingan. Jadi aku lah nu duwe bojo loro. Ini piye? Ngene iki jenenge Radil. Kule. Ngejak. Ora, Pak. Langsung tak ngesteh. Tos. Wah. Wah, wah. Jangan telepon. Laris. Kau ini ngono orang ngomong karo aku, kan iso tak terkito. Tipikal laki-laki setia, mung siji tok. Kowe yen pancen wis ra tresno, kowe pilih karo lanang sing luwih mulya. Ngomong. Kowe aja ngapusi. Aku tutangi.